Ini kecekel tangane obah sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. Tapi jenengan nate kebelet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kowe anggere jengone lah duwe aji dhewe-dhewe duwe apa jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan? Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke kalian mbak niken mawon sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Aku kang satya satu laris kondange mergo pancen duwe karakter muni cul ngono ki wis genawe keniken kae. Ha iya, ora nggumun aku ning warung ngendi wae nek wong nyetel TV kok mesti niken. Ha iya kuwi lho nganti kaya ngono kuwi. Mergo duwe karakter, dalang ora duwe karakter dhewe ya angel apa muncul. Mula waranggane duwe karakter, Bukesi karaktere kaya ngono. Lah Jarwa Surya ngene kabeh ngerti kabeh. Deng deng tang dung dung tang tang deng deng tang Jarwa Surya ngerti kabeh Bukesi ngomong kabeh ngono kuwi padha karo Mbak Lia wis kaya ngono kuwi lan nyindan ringik-ringik ngono kuwi lah Mbak Tutik kuwi ora omong aku ndak nesu kok cah ayo makasih Pak Digareng yuk kaya apa bareng karo genduk niken ayo kan yo kanca ning gisik gembira ayane ane segara mandia numpak mau maya dina minggu ae saka Pak Digareng mang komentari bab napa niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau niki miturut penemu kula Mas nggih dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem kok saged lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili leres ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter ning yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kaler. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ngilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke.
Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesinden. Dalangi nadyan lungguh ning saawak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. Tapi jenengan nate kebelet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lho piye? Lah kuwi anggere jengone lan duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksude. Apa ngenteni ning omah? Ya mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wong mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern. Nggih. Lho, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pemeran dosene aku dudu kowe. Ngono? Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean duting apa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong iki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua jek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok, Bu? Urung. Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, Heeh. gampang diapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Mau, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Pikir apa? lho? Pikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu kan. Belajar masih ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. 3 wae aja 4. Yang keempat itu harus jujur.
Itu yang dicari. Wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Penting. Isih siji sing penting banget. Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh. Wong lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambek ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Ketoke aku nang kene kemaki. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada dua wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ya wedok. Bojo wedok napa? Lah ya bojoku wedok lho. Bojoku wedok ibu kene. Ah ya bojo ngono kok bojo wedok. Apa kok ya ndek bojo lanang. Iya. Ayo. Ning ya ki karo belajar mempelajari siniken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Umur ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti urung duwe KTP. Urung foto KTP. Ya ning hati-hati ya, Nduk. Nyambut gawe sing hati-hati. Nggih. Irenan niki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Sing halus napa Pak? Sing halus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa apa-apa. Bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo ngono apa piye? Heeh. Oh iya, Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, terus Bapak sing nembang ki Ibu. Oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki nulis. Konoan denggulmu mlocok ora. Ki dalang Cahyo Kuntadi konoan ora. Iya. Oh lho, nang KTP tulisane konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo pangkur nih. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Timen Buddha yang rembaka. Mas. Masih Saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? Salawi reng nambang baksa waska linambaran jiwa tama terakhir
terakhir Dri. Driya sumarah mring Gusti. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya, Pak. Lho, Nduk kaya Kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mawon dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun napa to, Pak? Bapakmu ki royal no. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa, kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamune ya Pak Digareng. Aku gawekno sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh, ta. Nggih, esuk. Tanpa pelawak wis gayeng. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma kira megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Nggih. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget karenge ora ayo. Yuk, ana langsung coba. Yuk. Banget ora ngira dua kali mas, yang kedua ref.
karyane sapa to, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Sabdo. Mbak Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya nyatase bocah iki rung lair lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Enggak to nek ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik, Nduk, bar iki sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nah, Nggih, mana, Pak? Selane nong winong ayo nong. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta. Ana Oh ya. iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, menyat nong, menyat. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene. Ya ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Mulai ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih lho. Wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. soalnya disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan. Ayo. Ya, aduh. Sake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampai Iya, kaya ngono kuwi le gemati karo sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul, Mas. Ngono kuwi sing apik. Ya ampun manise, Masya Allah. Bocah edan ora winong iki ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nong dibawani nong, kok kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi Tungtak dade. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. rineng kain baksa
Nenonanu senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Iya kah? Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak kalian Sumarno. Pak anu Kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng yang Kayar pipis. Oh. Kula kinten Wah, kok maju lho tenan, kok repot-repot maju tenan, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung lho. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winong tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal tresno Inggih, mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Garing pancing, Pak. Nggih salim dulu ya Pak. Masya Allah kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Ojo Gede ngece dhuwur kowe, wajahnya. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten Pak, saestu jenengan niku bagus lho ampun. Maksudnya ampun sepuh kok tesih kelihatan bagus gitu loh. atos-atos lho. Pak, atos-atos lho, Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lho kok dipotong? Nggih. Oh, Dateng siap. apa Pak? Nggih. Ngati-ati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. Kula dipotong. nek- Saya enggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Nih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok ngian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Walah. Nggih. Wis Nggih. gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Wong ngaten. Nggih. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane apa malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah, ora- Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, cocok niki. Kula nggih prei. Iya. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih.
gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh nggih. Nggih, kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula wau lagune napa mawon Mas? Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Sampun. Ya pun kula dhisekke. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak lumbung desa sampun. Sampun full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden iki. Terus pilih Pak Sumarno. Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing cilik. Iya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas 1. Tunggal. kelas tunggal. Oke. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Pak. Nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane Caping Gunung sinten mangke sing sinten, Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, Caping Gunung riyen. Nggih, terus pundi? Nggih, Caping Gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengki sedherek meleh ngantuk lho. Oh nggih, pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa Caping Gunung napa Helm Kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Engko Caping Gunung, anu bukan ana nang, ayo nang, Caping Gunung nang. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman berjumjur kelingan anak lanang
meruntus. Meruntus niki napa? Keringetan. Nggih, saya sangat 13 tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, tapi saya sangat Pak menika matur nuwun. Niki dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih. Nggih. Tak kula tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya Tuhu. Sing asta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke Mbak Niken mawon sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku. Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Setya Tuhu. Nggih. Aku Kang Setya Satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti saya salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng Nada kaya dan Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa, ora dadi. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku Kang Setya Satuhu. Nggih. Nggih. Nggih, Niken Salindri. Nah niku nggih. Aku Kang Setya Satuhu. Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kendangan yo. Masya lagam yo tetep goyang. Mau garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Dok. Ah iya. Ya, Dok. Andika sehat selamat wilujeng awet teh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin. Ngajeng nanggap malih nggih, Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin. Nggih. Lanjut nggih, Pak. Lagune sing jigrah nggih, Pak. Nggih. Nggih manut kula nggih, Pak. Nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso ya goyang. iso, kan juara siji. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Lah. Apa nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas, Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih, Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, rancak. Rancakan ayo.
Ting-tingane sapira, Mas? Sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kucing. Kataku saka kareng gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambal korek sego jagung. Kosaan wonten ing kali domplong ning kandung. Jaman dhisik durung usum sabun. Andokku omong cukup andes sarung. Dolamanku montor cilik saka Lampung. Bisa lopes botol baris. Kekereke pondangu. Tanggal 15 Padang Cingkrang bulane bunter. Aku digudang saya gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Cingkrang bulane bunter. Bareng wis gede aku disontek ke budokan. Ocoroko, osowolo, iki cerita jaman semono. Okotongo, ojoyoyo, iki cerita saka wong tuwa. Madangkara. Kita kembali ke zaman dulu ya, Pak. Bapak melo nyanyi ya, Pak. Ayo. Ayo melo nyanyi. Kita bareng-bareng. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Kataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapan apa, Pak? Harapanku sambel korek sego jagung. Kosaan wonten ning kali domplong ing kandung. Jaman dhisik durung usum sabun. Andokku omong cukup andur sarung. Ayo, Pak. Dolananku montor cilik saka Lampung. Bisa lopes botol baris. Rasane sae nipis. Bisa lopes botol baris. Kekereke pondangu. Yo!
Koko tongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. Iki mau mendadak. Oh, tapi grup Madangkara ini selalu ready. Aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Katresnan sejati ya, Pak. Ayo Mas, langsung Mas. Ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen lungguh tak sawangi wae. Tanggal 15 sepadang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Yo. Pas. Tanggal 14 sepadang jinglang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sinden dan ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yuk. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket dewingi dereng anu ya, Pak. Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk ke apal-apal dader. Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Ya. Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? Sudah. Oke. Oh, iso. Sudah ready. Monggo, Purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
Terima kasih anak-anakku semuanya. Kompak Mas. Nggih, genduk niken matur nuwun ya, Nduk ya. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Pak Digareng. Nggih. Doa yang terbaik untuk Bapak Sumarno sekeluarga, monggo jenengan paring dawuh. Nggih. Sami-sami nyuwun Pak Sumarno sekeluarga mugi kalih sing rubeda Gudha Rencana Salara miwah tansah pinaringan sehat, rahayu, wilujeng, kathah rezekinipun, bahagia sak keluarganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Digareng. Nggih, wonten lepan nyuwun pangapunten. Sami-sami. Sagung para lenggah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi anggenipun mirsani wayang ndadosaken barokah tumrap sedayanipun.